terbaiknya bareng Mo Vision. Monggo, Sandy Laras dikasih apa? Ego nih wong tua. Alhamdulillah, wong tua iku aja ngantek ego. Ya. Nah, dadine anake iku luwih apik, awake dhewe ngalah. Lah ngapa kok alhamdulillah? Ya ora apa-apa to. Ya wis ndang pinarak sih. Ya, oke, Sandy Laras Arwana Nyamborsari selalu ceria. Hahaha. Ceritani cerita sing paling nglarani nalika bapak lunga ninggal keluarga nelongso nanging kudu tak trimo. Wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya jenengan bapak ibu bingung dhewe-dhewe. Ayo Legun. Yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ono sing jalo dilahirke nang keluarga sing kaya ngene. Arwana Nyamborsari. Oh, Vision, terima kasih. Goyang bareng bersama Sandy Laras. Oke. Juga terspesial buat para tamu undangan yang sudah hadir, yang baru bergabung, terima kasih. Yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ono sing jalo dilahirke ning keluarga sing kaya ngene. Tak tompo
kudu iso kuat balungane merkara iso gawang tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Mas Komeng, Iya Dek Sandy, Pak lemes men ngapa ta? ora apa-apa. Ya wis. Semangat toh. Bareng arwah. Selalu ceria. Ho ho ho. Juga terspesial buat para tamu undangan yang sudah hadir, terima kasih. Yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Iyo ora ono sing njaluk dilahirke ning keluarga sing koyo ngene. Tak tompo apa anake kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire. Kudu iso kuat balungane merkara iso gawang tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Iya Ayo dong. ora ono sing njaluk dilahirke keluarga sing koyo ngene. Tak tompo apa anake kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire. Kudu iso kuat balungane merkara iso gawang tuane tak tompo apa anane ra cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Ngene men anak sing rusak omahe. Oke, tembang permintaan dari tuan rumah. Ya ada Ada egone wong egone tuwa.